rumah dalam keadaan sehat walafiat. Lan sak perlu nindakaken salat maghrib secara berjamaah sampun kalampahan kanthi wilujeng awit saking rahmat lan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah, sholawat salam monggo sami kita aturaken kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng segenap keluarga, para sahabat-sahabatipun, para tabi'in dalam dumateng sedaya umatipun termasuk kita sedaya ngantos akhir. Jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Kultu menika kawula badhe ngaturaken ngingingi doa-doa dahsyat. Donga-donga hebat, donga-donga ingkang ampuh. Injih menika kaperang wonten 3. Angka setunggal inggih menika surat Al-Fatihah. Menika sedaya puntean ayat-ayatipun mengandung doa ingkang luar biasa, terutama hati surat Al-Fatihah. Injil menika wonten ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dumateng panjenengan Gusti Allah kawula sedaya nyembah. Dan namung dumateng panjenengan kewala kawula sedaya menika nuwun sih pitulungan. Nah, jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Menawi anggen kita maos Al-Fatihah kanthi leres dijaga tajwidipun, langkung-langkung kanthi ndonga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kanthi saestu ibadah kita menika dipun tampi dening Allah. Lajeng sedaya kekirangan kita, sedaya ingkang dados bot repotipun kita, lan sedaya kesedihan kita badhe dipun tulungi dening Allah sehingga kita gesang tanpa beban. Iku janjinipun Allah. Menangaken kita menika ndonga maos iya kana butuh iya kana stan serius. Nomor kali donga dahsyat inggih menika saat sujud. Jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Mila kula sujud rada suwe amargi ndonga. Sak sampunipun donga sujud subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la lah perlu dipun tambahi donga miturut kesenengan kita sedaya. Utamanipun donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar nggih kepak monggo. Nika doa ingkang sae-sae. Lan donga pilihan panjenengan piyambak. Ning kedah mawi bahasa Arab. Sebab dalam koridor salat. Dados ingkang naminipun salat saking awal ngantos rampung takbiratul ihram ngantos salam menika tetep mawi bahasa salat, bahasa Arab. Terus dene ingkang dipunwaos Rasulullah, para sahabat, para tabi'in lan dumateng kita sedaya. Terus menawi enten tiyang sanjang padahal ngaku ulama, lajeng menawi sujud menika ndonganipun ngangge bahasa Indonesia atau cara Jawa salah kangge kawula menika tidak ittiba Rasulullah dan para sahabat. Terus menawi sak sujud monggo kula aturi nambahi donga sak sampun doa sujud. Sebab ngaten akarabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun wa fa'aksiru du'a.
Mereka ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tegesipun keadaan sing paling cedhak antarane hamba lan Gustine ya kuwi saat dheweke sujud. Mula padha akeh-akehna ndonga nalika sujud. Hadis riwayat Muslim. Salajengipun doa ingkang angka 3, donga dasar ingkang angka 3. Nggih menika sadurungipun salat. Menika wonten doa permohonan perlindungan saking azab kubur, saking azab jahanam lan fitnah hidup lan fitnah sak sampunipun pejah lan saking keburukan fitnah al-masih ad-dajjal. Sak sampunipun menika enten donga yang terakhir. Paling terakhir sebelum salam. Nah niki ayam makbul jamaah salat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Berdasarkan ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak durunge salam sumaliyata khoyar minadu'ai jabahu ilahi fayad'u. Tegesipun terus supayane padha milih donga sing luwih disenengi terus ndonga. Napa sing disenengi? Wonten ingkang taken ing majlis taklim, wonten sedherek ingkang taken dumateng taun. Mbah upamanipun dungane niku mung robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Seorang ibu hafalan kula nggih mung niku. Oke, kenging Mbah. Kenging ibu, kenging Bapak. Apalane mung robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar utawi ingkang dipun kemin donga menika. Lah menika dipun tambahaken wonten donga sujud. Pamanipun sebenarnya Rabbana subhanahu lah tambahin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kemungkinan besar dipun tampi dening Allah sebab jarak antarane Gustine karo hambane ya kuwi nalika sujud menika sempat-sempatno donga wanci sujud lan sadurunge salam. Terus donga kula ambali malih donga dasar menika wonten surah Al-Fatihah. Wonten kalimat utawi ayat iya kana budu iya kana setara. Kaki mekaten ibadah kita insya Allah ditampi lajeng beban hidup dipun ringanaken dening Allah Subhanahu wa taala kanthi iya kanas iya kana budu wa iya kanas. Ibadah ditampa beban hidup digampang kita diringan dening Allah Subhanahu wa taala wonten ayat iya kanas. Hanya kepada Allah kami beribadah dan hanya kepada kami mohon. Salajengipun wonten ing sujud dan menika perlu kita upayakan sampun kalageraken kala wau jarak yang terdekat antara seorang hamba dan Tuhannya waktu sujud. Kinten-kinten kemungkinan ageng dipun tampi napa mboten Bapak saha Ibu-ibu menawi kita menika ndonga sakwise donga sujud ditambahi donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Secara logika kemawon menika kemungkinan besar dipun tampi. Lek nggih ngoten to nggih Bu nggih. Insyaallah ngaten. Mula man tambahi Bu nggih. Dubar ndonga sujud lajeng ditambahi donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nek apale niku, nek apale
Kathah nggih monggo kantun pilihan-pilihan panjenengan milih donga ingkang sep. Lah mekaten mugi donga sakderengipun salam kula ambali malih lah menika perlu dipun upayakan sebab buntut doa dalam sholat, akhir doa dalam sholat lah menika termasuk doa ijabah pun napa kemawon, terutama untuk mendoakan orang tua dan perlu diupayakan. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana firli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Ya Allah, jadikanlah aku dan keturunanku orang-orang yang ahli sholat. Dan ya Tuhan kami, Gusti Allah, panjenengan ampuni kawula lan kekalih tiyang sepuh kula lan tiyang-tiyang mukmin ing dinten petungan hisab, ing dinten kiamat. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana firli wa li walidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Nah, menika menawi doa-doa menika kita hadapkan dumateng Allah, kita panjataken dumateng Allah ing saat-saat ijabah utawi saat-saat dahsyat. Tegesipun doa bakal dipun kabulaken. Nah menika injil menika di saat maos Al-Fatihah, di saat sujud lan sebelum salam. Mugi-mugi kanthi mekaten donga kula lan panjenengan menawi kita menika ndonga kanthi saestu maca Al-Fatihah kanthi saestu lajeng wonten iya kana budu iya kana stain kanthi saestu saat sujud kanthi saestu donganipun lan sakderengipun salam nggih ndonga kanthi saestu insyaallah donga-donga kita lan donga-donga kawula lan panjenengan utawi donga-donga kita sedaya dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Pamila monggo kita biasaaken kulinaaken donga nalika maos surat Al-Fatihah kanthi saestu sebab surat Al-Fatihah menika doa. Lajeng saat sujud lan sakderengipun kanthi mekaten mugi-mugi doa kita sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo bilih mekaten monggo kultum saking kawula. Monggo Bapak anggen menika kita tutup kanthi doa kafaratul majelis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mekaten kultum saking kawula. Lepas dengan para punten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.